Rodok kalem gak iso to Mas Kidi. Wetenku cancer iki lho. Saking kangenku Dik, maklum aku suruh. Samane piye to Dik? Lunga Pak Doy nang ngarep kono. Ora nang Blitar, Tulungagung, apa ngelek ono. Dadi nek aku kangen malah cedhek. Sampeyan piye to Mas Kidi? Lah wong ibu lho lungane nang ngarep. Mosok mbok nyusul nang Trenggalek. Wah, marani ketek. Oh, ngono ya Dik yo. Dik, aku oleh takok gak? Takok gak apa-apa Mas Kidi. Wong nesane kok ndak gudi to. Patra aku ndek kono sekolah tinju lho Mas Kidi. Soalnya otot sampean ndak meroweng kok. Tapi gak apa-apa, Dik. Masuk sama sekolah tinju, sekolah gulat, sekolah MMA, aku tetap sayang kok. Dah, yang ngono lho.